Mas Sadian apa Mas? Ada gedang. Loh, dan ini ki jeruk ngeten. Lah wis seru takon ae jeruk akeh bosok aku sing kecil rame ae. Oh niki Mas Birin sing terkenal niku nggih. Nggih, Oh, niki dugi pundi Pak niki, Pak? Jember. Oh, Jember. Jember pundi niki? Panggul, Mas. Oh, Iki ono tulisane Mas, Mas. Takon ae iki delok tulisane iki. Jeruk Jember iki kalau jeruk Jember 8.000. 8.000. Naik mulai mangan. Sing 8.000 sing pundi, Mas? Ya iki sing iki 8.000. Iki 8.000. Yo, Sing iko Mas, sing iko Mas. iki 15 iki. Tuh, 15. Sing iko, sing dhuwur. 3.000. 3.000. Sik. Iki 8.000. Iku 15. Iko 3.000 iko. 3.000. Kok aneh ya? Bedane ono ndi, Mas? Dane iki. Sik, aku iki bingung, Mas. Iki piro, Mas? 8.000 iki. 8.000. 8.000 iki 15 sik. Aku penasaran sing 15 iki kok. Iki 15. Mas kok cilikan iki lho, Mas? Loh. Yo, tapi kan iki enak iki, jerone iki. Iki. Mas, iki sampean gak ngakali ya, Mas. Iki sak ipet ngene lho. Lho, terus sampean ro dhewe sak ipet ngene kok 15 lho. Sing iku sing gedhe malah sing 8.000. Lah iki asline isi apa sing jero iki? Iki ta, iki kulaanku 2.000 iki jerone tapi tak isine sabu iki yo jerone iki. Walah, sabu. Oh, iya. Ini iki biasa enteke pirang dino, Mas? Nah, mesti kadang yo sedina entek sak kintal. Oh, alah, iya. Nah, saniki lek rame sampean oleh piro, Mas? Yo gak mesti kadang Kira-kira, Mas? 300 lek rame. Oh, 300. Yo, Lek sepi. sepi oleh 1.800 tapi anu Nah, kok iso? Sepi kok oleh sampai sak ngono lho. direwangi nyolong wedhus tanggane. Oh, alah, iya. Nah, sing ngene iki legi ya, Mas? Nah, ngene iki. Bisa wae ya legi dioncekno ya. Oh, iya. Yo ono. Enak iki legi iki. Bro. Kecut ngene lho, Mas. Loh, sampean tilita lah. Iya. Loh ya. Loh, ora Mas, sumpah iki kecut. Yo, sampean tili mana ta lah? Sampeyan di limane Mas, sampe gak keliru ta ilate sampeyan. Enggak ya Mas, wedi sampean nakali kok aku kudu tengku loro. Delok ae sampeyan delok. Ya wis, enggak wis. Lek ngono Mas, gak sida Mas tuku Mas. Iya ya. Buka ngomong kan, waduh hadir gue.